matur nuwun. Ing salajengipun minangkani kersanipun punden kula panjenenganipun Simbah GS Suryadi Taruban kula. Dewi kala dinten ing sampun kapengker piyambakipun tinanjar sakit. Kangge piyambakipun nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos mugi-mugi tansah dipun paringi sehat warasan ngantos sak lajeng-lajengipun. Ing salajengipun inggih mongko kaping kalih niat mugi anggenipun momong sanggar timbang stres utawi titiwancinipun bangun sejarah seni lan budaya tansah dipun paringi keselamatan rahayu sak samudayanipun. Wonten acara baritan badhe derek saged. Nek sing riyen pun jedul. Pundutanipun napa Mbah Suyati? Tahun iki. Ora gope. Mangke mawon teng ndi? Kepeling jodoh nggih. Jodoh. Kepeling monggo. Matur nuwun Mbah Kyo. Awet nom Mbah Kyo Pak ngene iki terus. Nggih.